uning dengaran jenengan orang gua Sri uning dengan lah paparasinya akeh kok Mas. Banyak paparasi. Banyak paparasi kok ndak tekane omah. Ya karena kamu. Oh ya Pak Ibu. Pokoknya tatain yang di tersangka kok ya jangan. Tak nggih ngoten to Mas Wil. Sik mburi kok ganteng ae garung sarapan kok lho. Paling. Apa Ada loro. enggak loro aku urut. Lah kok iya liyane do nyenggaki kok anteng ae ngono lho. Bajune asap. Wah. Sumure asap. Si pengairan semua Mas. Ketiga ning iki. Muni sumure asap lah kok ya Dok. Kepasan budi wikaya. Lagu loro dek siji. Aman kok, Pak? Aman. Aku minta dek siji Mas do kabeh. Lah sik kok dek siji bojo kok yo. Arek tak kenal ki ben akrab. Do kabeh HP. Esuk-esuk sama. Hidup